Bismillah. Bismillah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bismillah.
nyuwun sembah niring ulun kapurba risang amur bengrat mring sahanan ingkang mringkanan sihing tasih mawe uga kang sawega asiring telahan nyewang kanan mamuju nyewang Namastu Purnomo Sidam awit kena Mastu Purnomo Sidam silat mring Hyang Jagat Karana sirang tondo kawisi sanding bisana sono sinawung langening wila pesta maksi lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetula tulat mring lepting parabdya wini suda traingkang dina madama pinardita ming lalata mangya tekap wasananing Gupita tau rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung Sang Murwengkata Sidebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng dina ngemu surasa yen linaras saya karaos mulajari angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma angelo kaca jarweh wis rinakup caing carita lebece wis kagelar jroning pagelaran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis knurba kudrating kawasa sahari ratri hangedri bawana purwateging duksina gilir gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi pindu kang sarta abad tetuk lantang kartu mangkarta ya sinirambun daya Jawa pating rembyah dadiwa padhanging kutu-kutu walang atuga burono yang buronto ya dadi beranan tanpa wicalan padhang terangan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang arsa murbawani jagat mungguing jagat wetan mungup-mungup mungguing kalingan wukiraban merengangah lamun kagsaya nilat-nilato bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka katon semeblak kanan kirining abang esmu jenar kapurbawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo royo-royo hamanggu gunung ingkang biru maya-maya pucuing gunung pinemulan gendahanu kasil ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega
Tarwetawis dangusa lan kawelodase dene warsa angupaya buka garap tegal sawahi anglu silur tatanan pedhoti sinambi sendonan sesindinan mikul garulu kuni anggiring raja kayane sawanana pirembagan sama ruwange Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung enggeng keblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samira biraja rebutuja rebutu kuwung prantine tatan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negari ing Astina anyar koranyar ing Purwaratri sinenggalan luhuring kagunan kunjuk paring Gusti katingal gumar minangka Purwaka anenggih punika gumlaring negari Astina ing Astinapura nenggih sinebat praja Gajahaya ing Liman Benawi ing Guru Janggala inggih Awasta negari Purwasri Nanda pramila sinebat negari Astina krana dukunane Sang Hastimurti inggih Sang Hastipraba kang kepareng yasa negari Gajahaya dadi pepengket lamun ing nguni tilas kedatoning Drada Prabu Gajahsura ingkang dipun tukulaken Sang Resi Palasara Liman Benawi mengko werdi ngongkang samudra gising bandar sinung pratima pinetha gajah anginum toya awasta reca gajah Purbakayun Guru Janggala dadi kedatoning bangsa Kuru pramila sinebat Purwasri Nanda labet kang yasa negari taksih traing Prabu Sri Nanda negari Astina dengan jik manjamancana pindane Swarna Dipa binasaken punjuling apak umpama bor pepadang urupe kalamun gunung dhuwur kukuse yen to kali jero kedunge bebasan pasar ado kumandange apancarika pambekane kondo sareding pangke krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya Benawi tinampi ombak samudra binanglangu kang tanpa pagut Pekating maninggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gawa serong kinarya sesuing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran Darsasana Jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo Karangkitri rawiruin kelapa bumi subur pasiden mawur sadengati nandur kang samya dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang ning nirtane iline kapara-para liyan playune tinampi wadhuk direndung-bendung kinarya ngilini sawah yang pategalaning Narakisma mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sajeng kangkeng sela sedya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan Yaya Rukmi Sarkang pinangga Pratiwi pategal engko prijeng ngruwi godhongane ambek kowe nganti kaya manglo wiwitane polo kependhem polo kusimpar polo gumantung sadyotan kuciwa sinawi tukulan kemawe kesarasaning diri ingo ningon raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang glaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo ranjing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek saeka kapti akar ring rusa bangsa tuwin negari ing Gajahaya wana ngimbanging gunung anggung rinaksa mrih lestari urun tumurun tarah tumerah satya dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman sepen tebih sangsaya sinansaya anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan sejating jejibahan kang minuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah bisa ambabar karya kenging binasake negari Ngastina iku semono lagi mancik marang jaman Jana panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja
Dasar guru kang gedhe bore padang jagati dhuwur Gusti tur tatu kuncarane. Tur kasusuring manca prajola sinenta wau. Ingkang jumeneng nata Anyakrawati ambau dendha wonten negaring Astina. Mapan wasana paliyane lamun kethek araning Pragusa buta apraceka dewa wenang wisik pandhita peparap lamun ratu wenang ajejuluk nenggih sang nata Prabu Duryudana. Inggih jejuluk sang Prabu Suyudana ya Jayapitana ya Prabu Jakapitana. Inggih jejuluk Prabu Kurupati ya Kurawendra ya Sri Gendari Suta ya Dastora-Storatmaja. Inggih jejuluk Prabu Gandharya ya Gandaryanata ya Prabu Tripamangsah. Pramila jejuluk Prabu Duryudana Karana sang nata angrengga makutha kaprajuritan Suyudana mengku werdi lumintu dedanane ingkang ilining toya narmada. Jejuluk Jayapitana yekti dadi mustikaning prajurit. Jakapitana mengku werdi dadi wewenget. Duk nalika tasih Jaka wis sinengkaken ngaluhur jumeneng nata ing negaring Astina. Pramila jejuluk Prabu Kurupati dadi ratune bangsa Kuru. Kurawendra angratoni kadang satus ingkang sinasapan wanudya sajuga. Nenggih Dewi Dursilawati Gendari Suta. Nenggih sang Natatmajane Dewi Gendari. Dastora-stora Siwi yogane sang Narwati Dastarata. Prabu Gandharya minjang menawi Bratayuda dadi prajurit pamungkas. Sinebat Gandaryanata mengku werdi sang Natatrahatu Gandhara Desa. Tripamangsa minangka pepengeduk laire sang Nata Dampit 3. Sang Prabu Duryudana ngasta pusaran praja linambaran paugeran caturwara nenggih sama beda dana dendha. Nanging cacane tasih kumingsun lire panguwasa kinarya gada. Seneng sembranan lumuh kungkulan tanpa beda kadang Kurawa ingkang Dursilawatak Candala. Anyaring mangsa kasada windu sancaya tinenggaran wuku prang balat ing prang bakat anggara kang ari magut tabuh nawa. Sang nata kepareng miyos siniwaka lenggah madaning dampar sinasada sempek babet werni sindura kang rinendha benang kencana ing madya sinunging sekar pinetha cepaka mulya sinebaran sari-sari ginanda wida kongas pangambar gandaning jebat kesuri yen Cinandra dadya Ormabasing Durgandana. Pandher kang samya semewa nenggih wadya kang gantung siba wiwit saking Bajura Ngayun pagelaran Balawerdi ngandhut temekeng alun-alun Pungkur. Angendana pindha mawan ponang dweja rontek lan umbul-umbul akeng wadya ingkang anggantung siba pindhane sasangka ginarebeking pranggana. Ora sidhem permanem datan ana janmung kang anyabawa ingkang kapiyarsa amung tumetes ing tirta pusara dumaweh nguron-ronan kang samya wanjra ing jawi kapireng swantening abdi Gusali kang lagya makarti imbal gantya Amanjaraga kumandange yayah swaraning Jengger Nola sinenta punika ingkang kepareng caket dening Mangarsa nenggih punika bujangganing murja wingking saking pertapaning Sukalima peparap sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana inggih peparap Bharatwaja putra ya sang Wipra inggih sinebat Begawan Menak Anggara. Pandhita sekti dadi mustikaning prajurit minangka dwija guruning olah kasekten sumambung sibanira kadang Sinarawadi ingkang katingal sumeblak yayah lintang Panjerina. Tuhu punika nata ing Mandura nenggih sang Prabu Baladewa Yawaning Pinta Wasijaladara Yawanom Kakrasana ya sang Prabu Balarama. Tan kanton ingkang caket dene Maharsa nenggih Wrangkanata dalem negaring Astina nenggih sang Rekyanapati Harya Sengguni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati ing Plasa Jenar. Tan kanton Wiswanira Pangeran Pati Satring Tirta Tinalang ya ing Toya Tinalang nenggih sang Raden Harya Kartamarma.
Mula sangjaning para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengul datan peselo labes sekathing morsip ing Jawi amludak gendera rerontek umbul-umbul kekiterangan danu ya imondeng mangsa labu payung megar mendi jamur barating mangsa rendeng tumbang ngrangap jagat jati ngaraning mangsa katiga perantine tinggal tidom sinemat daring pasewakan negari ing Astina nadyan gegodhongan datan ngubah samirana datan mampah kabyarsa mung ngeling pradonga miwah pangling maranggana sigra murmani pangandikan Arsa Sang Nata Prabu Duryudana amedhar sabda pangandika ana nenggo-nenggo sangya para kawula dasih dinaracaken mangarsa wonten nadyaning praja negari Ngastina tanggaping sasmita sangya para kawula samya ngangsek pisowani kang dadi kumanggule wijining pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan mangrombeng para kawula samya nyaket ngenya sowan Ngening dalang yen aja mantan moncar mangreng neng puri mangkin tanpa siring kasaran macaring purnaming kakono kasaring mangsa katiga Sang
ning pasewakan busana maneka warna sepak puspitengu dyono yang pancrah sarwa rokma ranggeng manik narawata Obro Prabanyo Kangsu mirat kenyaring neca laliwaran ke laji sireng dadet wimbo kekondo mrek mi saparan mangambar kungas Dewa Sukmana madili duwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara nun mangke paman Pati Arya Sengguni ayo ndadekake kaget pakendira si paman dina sira ingsun biji ana ngarsaning mandira Paman Pati Arya Sengguni kawula ninggih anak Prabu sakalangkung madu kamiji dumateng piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih
Ing jawi sanget kuwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula sowan wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Dewaji sesemban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Duryudana. Pengayoman kula kawula ana ninggi. Paman dari Sengguninggi. Kati parangkut sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun. Pranata tata arakiting kaprajan negari ing Astina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti kang karempin Paman Pati Arya Sengguni. Menawi padukan dangu bab tata rakiting kaprajan nggih tentu sadotan badhe nguji wani. Para kawula samya saijek seka kapti karo huring nusa bangsa duwe negari ing Astina. Mandhapipun dhumateng sangjaning para prajurit miwah para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning perang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana. Kawula ana ninggi. Paman Pati Arya Sengguni nggih. Kawi bumbung manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira paman. Ora liwat pakaran ing utama tindakna selawase urip Paman Pati Arya Sengguni. Kawula ana ninggi. Menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartentu badhe kula candhi gejimat namung dereng lan sak sampunipun nggih. Kepareng ambek bilih ingkang bapa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap pada paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Duryudana kawula ana non. Walat mewah pagebluk menawa ingkang badhe dawuh wonten praja negari Ngastina. Wonten ingkang putra wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging wa semanten paman. Jer jeng andika Paman Pati Sengguning menika ingkang minangka dados nayakaning praja negari Ngastina. Parimaksa sembahing paman kula tampi kendelo sami-sami. Mboten langkung kasekecak jeng andika lenggah wonten praja negari Ngastina Paman Pati Arya Sengguni. Kawula ana ninggi. Sampun boten kirang prayogi anggenipun ingkang bapa sowan nggih. Wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Nun mangke bapa Nemban. Sarawu paduka bapa Nemban Durna ing Sukalima arawuh wonten praja negari Ngastina. Bapa Nemban ingkang putra pun Duryudana ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka bapa Penemban Sukalima. Bapa Penemban Kumbayana. Astaga swala sila bertapa Somarante. Hawelah kemenaga kula kaprit gantil buntuting selikur. Lole tali wesi jenenge Rante wong wedok metu bengi jenenge. Lole anak Prabu. Parang paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Nggih. Samangke pambagya raharja sampun ingkang bapa tampi sowan kula wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa. Mboten langkung ingkang bapa ing Sukalima ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa mugi kunjuk katur wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong jasmaraipun ingkang putra ing Ngastina Bapa Durna. Mboten langkung kasekecak anggen paduka lenggah wonten praja negari Ngastina. Kawula ana nggih. Sampun boten kirang payogi biswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma padha kanthi raharja sapraptane Dimas Kartomarma ana ing praja negara Ngastina. Dimas Kartomarma. Ono iki dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sinuwun Koko Prabu Duryudana. Amiji dhumateng piswanipun ingkang rayi ing tirta tinalangipun Kartomarma kemareng wilujeng piswanipun ingkang rayi. Samangke mboten panggelangan setunggal punapa tebih saking rubit kalising sambi kula durga mendhak kala sirna. Sinuwun wanter sabda paduka miji sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap pada paduka Gusti kula Sanata Sinuwun Prabu Duryudana, Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Dewaji siadhi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora lewat pangestunipun Kakang Bae Tampanana. Nduk iki
sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paribe ndayana ning kasantosan sinuwun dewaji sembahan kula parang pangestu paduka bat kula cancang puceng weni dumaweng wijang ora maketing merdaya saestu ndadosaken cahya ner cahya daging rah kajewanan padha tatanan barisane para wadya buling padha gantung sibuk aja nganti kang padha sarung manuk jenenge Sunadya mbabarake wigatining pasewakan Dimas Kartomarmo nun iki ora ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang rayi badhe mangestu padha dawuh paduka Sang Dewaji sembahan kula sinuwun nun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura pengayomanipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu Balarama sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama Koko Prabu ing Mandura ya jagat pangestu ngara wayah Bathara Jagat Padendra Jaladewaku Yayi parang paduka Yayi Prabu Duryudana miji dhumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura wonten praja negari Ngastina elok sanget kawontenanipun pambagya harja sampun ingkang raka tampi karya bumbung jasmanipun ingkang raka mboten langkung ingkang raka ing Mandura ngaturaken salam taklim kula mugia kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu iki sampun kula tampi karya bumbung jas manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana ingkang rayipun Guruwati mboten langkung mugia kasekecakna lenggah paduka wonten praja negari Ngastina Koko Prabu Yayi Prabu sampun boten nirang prayogi wonten piswanipun ingkang raka katampi kanthi banget prayogi wonten praja negari Ngastina jenyatanipun Yayi sareng kula prapta wonten praja negari Ngastina kula ngaraosaken undhak ing kawula negari Ngastina ingkang dangu sangsaraning dangu sangsaya tentrem sami jenjem anggen lenggah wonten praja negari Ngastina Yayi ingkang raka ing Mandura mangayu bagya sekedhi jumuru awit paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang amangku sanjaring para kawula tasih saged mujudaken kawontenan kaprajan negari Ngastina ingkang kados mekaten elokipun miwahindahipun Yayi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan ceryatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu mawas dhumateng kawontenan praja negari Ngastina tartemtu sedaya kawontenan kados mekaten menika menawi boten saking pambudidayanipun ingkang rayipun Jaka Pitana mbewah menawi boten saking sugihing negari Ngastina boten badhe kaleksanan boten badhe kalampah kawontenan praja negari Ngastina kados mekaten mriku Koko Prabu Baladewa Yayi nanging sewewa semantena Yayi jalaran ingkang raka ing Mandura menika ugi taksih bebasanipun kutha ing nalar cingkranging samubarang tartemtu anggen kula mangku maranata sanjaring para kawula tasih sami basa-basih tasih kathah kekiranganipun jernyatanipun anggen kula madheg wonten praja negari Mandura menika kawula wonten praja negarinipun ingkang raka menika kathah ingkang sami angel menawi dipun kanthi supados manunggal tunggal dados tunggal Koko Prabu ngestaken dawuh pramila Yayi benjang punapa wonten wekdal mirunggan mboten wonten kewajibaning tata kamrajan negari Ngastina paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang raka kanthi miwah kula aturi supados ing sakmangke tetinjo marang kawontenan praja negari Mandura kaicala jegolan merkiwa durga musangga runggi negari Mandura kareng kuwa kadya negari Ngastina iya negari paduka piyambak Yayi Prabu Duryudana ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami Koko Prabu boten langkung sedaya sampun sami priksa lan ngawuningani bilih paduka menika nalendra Gung Binathara nanging semantena Paman Pati wonten timbalan anak Prabu sedaya ingkang sampun ingkang putra lempaken wonten praja negari Ngastina mesthi mawon kaget teka dinten sak mriku ingkang rayi ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang bening lanatan ingkang sampun wontene punapa ingkang dados wigatosipun lan punapa darunaripun samangke kula badhe ambabar pasewakan kawula ana ninggih nggih anak Prabu gandeng ingkang bapa ing kepatihan sampun nungsung mawarta nyadong dawuh timbalan paduka pramila sumawi kula aturi paring dawuh wonten ngarsanipun Sang Jayapura Piyai ingkang sami lenggah
menggah menapa ta wigatosipun nggih menawi kepareng tumunten kawedhara ingkang kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sedana tuwin para kawula wonten praja negari ing Gajahaya awi kula kanthi manjing salebeting kedaton apan catur netra kan ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula ana inggih anak Prabu Jagat pangestu Goro Wayah loro jagat Paman Pati Hari Sengguni kula wonten timbalan Koko Prabu Baladewa kula wonten paring adhawuh Yayi mesti kemawon kaget dinten sakmenika Koko Prabu Baladewa kula pijirawipun wonten Praja Negari Ngastina jalaran Blaka Suta kemawon cekak aos aturipun ingkang rayipun Jaka Pitana anggen kula ngawontenaken pasewakan kebenek lanat dadi ingkang sampun mriku kula namung badhe ngrembak babagan 3 hari kapengker wonten ing dinten Sukra Kasih ingkang rayipun Jaka Pitana anampi sasmita saking sangyaring para Jawata sasmitaning dewa paring wisit dumateng ingkang rayi bilih Kurawa kadhawuhan supados sambudidaya duwe nanggayuh wujudipun kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun matedaken dening para Jawata ingkang aran Wahyu Cahya Wacana inggih ingkang aran Wahyu Setya Wacana Koko Prabu gandeng kula menika ngrumaosi Kurawa menika sampun mataun-taun sepisan nggih mawon dereng nate anggayeng nami wujudipun Wahyu Prawila rawipun Koko Prabu wonten ing Praja Negari Ngastina menika kula suwuriga partikel iku pamrayogi kados pundi serananipun duwen lampahipun kedah kados pundi anggenipun ingkang rayikipun para Sata Kurawa sakmangke kadhawuhan supados ambudidaya nggayuh wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Cahya Wacana iki Wahyu Setya Wacana Koko Prabu Baladewa anjir ingkang puspita rum kacilireng samirana amre sekar kadong ngas kandhanya maweh araras artaning driya jagat pangestu Goro Wayah loro jagat Yayi Prabu Jaka Pitana kula nuwun wonten timbalan kedhawuh paduka Koko Prabu prasasat kadidene kejugrukan Wukir Sali kelepaning samudra madu manahipun ingkang raka ing Mandura sareng kula tampi dawuh paduka Yayi Prabu Duryudana bilih para Sata Kurawa nampi pepisik nampi sasmita wangsit saking para Jawata bilih paduka Yayi Prabu Duryudana kedah miwah kadhawuhan kedah anggayuh wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Cahya Wacana inggih kang aran Wahyu Setya Wacana Yayi Blaka Suta Blakotang terus terang manahipun ingkang raka ing Mandura menika bombong sanget jalaran kula nuwun sewu samangke anggen paduka Yayi Prabu Duryudana mundi dawuh tuwin ambabar sabda pangandika babagan nyuwun mriksa anggenipun kados pundi badhe anggaya wujuding kanugrahan kang namipun Wahyu Setya Wacana menika
Kula ngrasa kula menika ngraos bilih aturipun Yayi Prabu Duryudana menika estu lair lan batos anggenipun badhe gayuh wujuding wahyu cahya wacana menika teges mboten namung kinarya abang-abang lambe ora mung dienggo apalan nanging nuwun sewu Yayi gandeng ingkang raka ing Mandura piyambak menika ugi sepisan kemawon dereng nate gayuh kanugrahan ingkang namipun wahyu menapa kemawon menika pramila kula menika ugi datan mangertosi kados pundi sarananipun tuwin lampahipun anggenipun paduka Yayi Prabu Duryudana badhe anggayuh wahyu ingkang namipun wahyu setya wacana inggih pun wahyu cahya wacana nanging wa semantuna Yayi ingkang ngraka bombong sanget tuwin ingkang ngraka mongkok sanget menawi estu lair lan batos paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika badhe anggayuh wahyu cahya wacana sampun ngantos jikolan perkewu mangke menawi kedah mbetahaken Prabiya sampun ngantos ajrih kangelan sampun ngantos kawratan bondo negaring Mandura kula atur yang ngukup kinarya gayuh wujuding wahyu setya wacana kagem kadang-kadang kula pun para sata Kurawa samangke sampun ngantos paduka Yayi Prabu Duryudana piyambak ingkang tumindak jumangaken suku ngrambyakaken asta sakmangke ingkang raka ingkang sagah gayuhaken wahyu setya wacana Yayi Prabu ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan pramila Koko Prabu ananging gandeng ingkang arayi menika datan mangertosi wardinipun wahyu cahya wacana utawi wahyu setya wacana menika menapa sartanipun ginanipun menika kagem menapa kula nyuwun mriksa wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu lah nek perkawis menika sampun nyuwun mriksa wonten ngarsanipun ingkang Raka Mandura menika sampun nanging kula aturi nyuwun mriksa gandeng wonten mriki menika wonten rawuhipun Brahmana Agung inggih nuja ngagung ing Ngastina pandhita ing Sukalima inggih boten sanes kejawi namung Bapa Durna niki ngapa niki kok njeluk kula Bapa Durna wonten dawuh paduka mriksa werdinipun wahyu setya wacana niku napa niku lho Yayi mriko kula aturi nyuwun mriksa wonten kersanipun ingkang Bapa ing Sukalima Koko Prabu iki Bapa Durna wonten dawuh nggih kula nyuwun mriksa nggih gimana anu pripun kula nyuwun mriksa kula mundhut pirsa wonten karsa paduka Bapa Durna iya anu nggih babakan anggenipun ingkang putra nampi sasmita saking Murajawata bilih ingkang putra kedah gayuh ingkang namipun wahyu cahya wacana teges wahyu setya wacana mriku werdinipun menapa sartanipun ginanipun mriku menapa lole asta Kuswala sila bertapa sumorante hawala inggih kira anak Prabu ingkang Bapa Bambang sanget tuwin ingkang Bapa mongkok sanget kula midhanget atur pangandikanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana bilih samangke Kurawa menika kadhawuhan supados gayuh wujuding wahyu setya wacana utawi wahyu cahya wacana jalaran kula nuwun sewu lho nggih Kurawa menika sepisan kemawon dereng nate gayuh ingkang nami kanugrahan nate gayuh wahyu menika babar pisan sepisan kemawon menika dereng tau pramila nyuwun priksa sarananipun tuwin lampahipun kedah kados pundi anggenipun badhe gayuh wahyu setya wacana menika nggih matur nuwun nggih ingkang Bapa ngenayuk yani tuwin ingkang Bapa sarujuk bilih paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe gayuh wujudipun wahyu cahya wacana ingkang namipun wahyu setya wacana menika kula matur nuwun kula dombengi nggih matur sembah nuwun Bapa nggih lajeng paduka anak Prabu Duryudana nyuwun priksa babakan werdosipun menika menapa werdi menika menawi dipun basake menika werdos kajengipun sopan oh iki werdinipun wahyu cahya wacana wahyu menika wis ngarani cahya menika srengenge wacana menika pangandikan teges tiyang ingkang kedunungan wahyu cahya wacana menika sak pangandikanipun sak omong-omongane sak laku jantrane kedah saged amadangi dumateng sak padha-padha menika menawi miturutipun ingkang Bapa Sukalima nggih menika werdinipun wahyu cahya wacana anu nggih lajeng ingkang namipun wahyu setya wacana menika werdinipun menapa setya wacana setya menika setya menika ngugemi dhateng setunggal perkawis teges mboten mencra-mencre teges mboten blentra-blentre gunemipun kaya banyu ingkang tumumpang wonten ing
godhong blarak. Anu godhong sendre. Setya wacana. Inggih. Setya menika setya bekti kalian setunggal perkawis boten mencela-mencele. Wacana menika pangandikan. Teges pangandikanipun menika datan kena wola-wali, datan kena blendra-blendre, datan kena le-dale desuk dere sore tempe menika mboten dipun keparengaken menawi sampun kadurungan wujudipun Wahyu Setya Wacana. Utawi ingkang sinebat Wahyu Cahya Wacana menika anak Prabu. Mekaten Bawadurna. Iya, menika menawi miturutipun ingkang Bapak Saka Lima. Nanging nuwun sewu, mbok bilih miturutipun Adipati Arya Sengkuni menika benten. Kakang Durna, pripun Adipati? Menawi miturut kula kok beda karo pangandikane sampeyan. Bentenipun? Nuwun sewu anak Prabu semala atur. Paman Harya kasumanggaken. Menawi miturutipun ingkang pamaning kepatihan menika ngaten nggih. Ingkang namipun Wahyu Cahya Wacana utawi Wahyu Setya Wacana menika namung ngayawara. Ngayawara liripun tegesipun kados pundi? Cobi ta kula aturi amenggalih. Napa wonten nate jamak lumrahe cariyosipun tiyang ingkang gayuh wahyu nampa wujuding barang. Menapa menika sampun wonten cariyosipun, menapa sampun wonten buktinipun. Menawi wonten ingkang bobot kula tak nyun priksa, kula tak ngertos, kula tak weruh. Desuni wonten dawuh Kakang Durna. Sampeyan aja nyebar wisa lho, sampeyan aja nyebar upas. Oh, anak Prabu Jaka Pitana kuwi wis lahir batin. Anak Prabu Jaka Pitana kuwi wis tenanan. Nggone dheweke kepengin arep nggayuh wujuding Wahyu Setya Wacana, ya ngaran Wahyu Cahya Wacana. Lah nggih niku rak sampeyan nek percaya nek Kurawa kadawan supayane nggayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana. Lah nggih. Ning nek miturutipun ingkang rayi ing kepatihan kula niku mboten percaya sing jenenge Wahyu. Sakarep-karep sampeyan. Nek sampeyan ora percaya karo wujuding Wahyu, nggih mboten napa-napa. Ingkang bahkan kula percaya Kadipati. Nggih, pun mboten samencak-mencak, mboten samuring-muring. Oh, sampeyan iki bola-bali, bola bali. Pendak-pendak anak Prabu Jaka Pitana menika wonten masewakan ngrembak babakan inggih menika anggenipun badhe gayuh wujuding anugrahan Wahyu saking para Jawata. Mesti sampeyan iki senengane ming blithuk, senengane ming icok-icok, senengane ming nglincipi carang bapak. Lah nggih to? Perkara sing ora sak benere sampean gawe-gawe, perkara sing ora sak nyatane sampean gawe supayane enek, sampean gawe supayane anak Prabu Jaka Pitana menika percaya karo aturi sampean. Oh, nek jane mengentut ora ana nyatane sing dadi aturi Adipati Arya Sengkuni menika. Sampun Bawadurna. Wonten timbalan karo anak Prabu. Kula sampun mangertos. Miyawah kula sampun tanggap sasmita saking para Jawata anggenipun paring wangsit kelaring putra. Bilih kula kedah gayuh wujudipun Wahyu Setya Wacana, inggih Wahyu Cahya Wacana. Inggih. Pramila kula nuwun sewu. Kula kintering sak pagi. Kadang-kadang kula pun para Pandhawa ugi kadhawuhan gayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana menika. Keparang paduka anak Prabu Jaka Pitana kados pundi, Ger? Pramila gandeng Kurawa menika sampun marambah makaping-kaping. Nuwun sewu, Kurawa menika sepisan kemawon dereng nate namipun kanugrahan saking para Jawata. Lajeng Pandhawa menika sampun wungsal wangsul gayuh wahyu, gayuh ngilmu menika sampun marambah makaping-kaping. Pramila babar pisan ing sak pangke kados pundi serananipun kemawon sinaosa kula dereng mangertosi perkawis sing saknyatanipun. Pandhawa badhe kula pepalangi anggenipun badhe gayuh wujudipun Wahyu Setya Wacana. Bawadurna. Oh, lole astaka swala sila bertapa. Sumorante hawala kemenaga kula gaprit gantil bututing senikur. Anak Prabu kula nuwun sewu lho, Nger, kula nuwun sewu. Bawadurna kados pundi? Menawi kados mekaten pamanggih paduka anak Prabu Jaka Pitana menika mboten leres. Menika bener nanging kirang bener. Beneripun lan kirang beneripun. Beneripun. Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika nggadahi gegayuhan. Inggih menika kepengin gayuh wujudipun Wahyu Cahya Wacana ingkang sinebat Wahyu Setya Wacana. Nggih. Nanging kirang beneripun nuwun sewu. Menapa wonten jamak limrahipun tiyang ingkang badhe gayuh wahyu menika sarana jegal dumateng katentremaning liyan. Menapa wonten jamak lumrahipun wong sing arep gayuh wahyu kok bersaing menika menapa wonten lumrahipun, menapa wonten cariyosipun. Cobi kula aturi menggalih lho, Nger. Kula menika ngrumaosi bilih kula menika mukti wonten Prajanegari Ngastina. Pertapan Saka Lima menika yasanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang dipun paringaken wonten ngasanipun ingkang Bapak Saka Lima. Nggih. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Kula menika ingkang minangka dados gurunipun para Sata Kurawa. Miwah kula menika ingkang dados gurunipun para Pandhawa. Teges guru menika kedah sagedipun gugu miwah kedah sagedipun tiru.
Teges guru menika mboten bancindhe banciladan. Menawi Kurawa mboten kenging dipun bancindhe, menawi Pandhawa ugi sampun ngantos dipun banciladan. Menika sampun ngantos wonten sipat ingkang kados mekaten menawi ingkang bapa menika jejeripun guru, jejeripun tiyang sepuh ingkang dipun dadosaken gurunipun Pandhawa miwah Kurawa. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nanging namung sepisan kemawon menika kula suwun Bapa Durna supados dawuh kalian para Pandhawa supados murungaken anggenipun badhe gayu wujudipun wahyu cahya wacana. Kakang Durna, pripun Dewate? Sampeyan niku mukti teng Prajanegara Ngastina lho. Sampeyan niku ceciklu ana ngersane anak Prabu Jaka Pitana. Sampeyan melu ngeyup kamukten ana ing Prajanegara Ngastina. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngewangi para sata Kurawa. Oh, mboten saged. Liripun mboten saged. Menawi kula ngantos samangke mulasara milara miwah murungaken gayanipun para Pandhawa mengke malah tetel kabrahmananipun ingkang rayi utawi ingkang Raking Sukalima. Bajik sampeyan mikir kabrahmanane sampeyan. Biasane sampeyan ki sok srogal-srogal ature ngendikane ming sok mencla-mencle. Sampeyan ki biasane sok ora kena digugu. Ning kok sak gendakan iki Pandhawa kaya-kaya sampeyan rungkepi, Pandhawa kaya-kaya sampeyan tresnani. Malah Kurawa sing sajak sampeyan bancindhe banciladan. Menawi ngaten nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu. Amit sewu kula tak matur. Paman hari kados pundi? Menawi ngaten cabaraning damel Kurawa anggenipun badhe gayuh wahyu kamangka sampun marambah makaping-kaping gagal. Menika namung dipun sababaken wontenipun Kakang Durna ingkang sajak panjenenganipun ngrungkepi Pandhawa sartanipun moh nglabuhi Kurawa. Nek caraku ingkang dados nalindra teng Prajanegara Ngastina ginanipun napa ngopeni ngingu menungsa sing kaya ngoten. Anak Prabu, Putra kados pundi? samangke kula ingkang sagah mejahi dumateng para Pandhawa. Lah rak apa ta? Rak ming mencla-mencli ngendikane ta. Sareng kula sagak kaya ngeten. Jagat pangestu Nggara. Bawa Durna. Wonten dawuh. Menapa estu anggen paduka gadhahi niat kepengin mejahi dumateng para Pandhawa. Oh, sampun ngantos saji kangelan. Jernyatanipun kula nuwun sewu lho, Nggih. Kula nuwun sewu. Pandhawa menika estunipun menawi mboten gadhahi pujangga, Pandhawa niku nek ora duweni pamong. Pandhawa niku ora duweni daya menapa-menapa teges Pandhawa menika ringkih. Pandhawa menika ringkih, mboten gadhahi daya kegiatan napa-napa. Ning gandeng Pandhawa menika gadhahi pujangga, Pandhawa menika gadhahi nujung ingkang namipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, pramila Pandhawa dados gadhahi raos gething keburu sengit kaliyan para sata Kurawa. Semanten ugi Kurawa menika ugi gadhahi rasa sengit kaliyan para Pandhawa. Mboten jenjem, mboten tentrem menawi Pandhawa tasih gesang ing Madyapada. Luwih-luwih samangke Kurawa sampun kadhawuhan gayuh wujuding wahyu cahya wacana. Samangke Pandhawa tartentu namung badhe nyerimpeti dumateng lampahipun para sata kurangipun badhe gayuh wahyu. Pramila kula aturi mestakaken, kula aturi nyawang nggih. Samangke ingkang bapa ingkang sagah mejahi dumateng pun anak Prabu Sri Bathara Kresna, nggih, anak Prabu Jaka Pitana. Maring jajalanan sekertaning baone iblis lanat. Bapak Durna, wonten dawuh anak Prabu. Menawa panjenengan mriku mboten mawas wonten mriki menika lenggah sinten? Napa sampean ora nyawang teng Prajanegara Ngastina iki sing suwan sapa, sing lungguh sapa, sing rawuh sapa? Menawa sampean mriku mboten nyumurupi praptanipun ingkang putring Mandura. Lah keteka delangap-delangap ucape Bapak Durna. Nderwili kaya grojokan rete kaya betes nembo pategalan bilih Bapak Durna sago mejahi dumateng kadang kula Ndrawati. Bapak Durna. Wonten dawuh. Bapak Durna. Wonten dawuh. Mudar ora kowe. Ayo. Tanggung jawab, Kang. Nek wis kaya ngono kuwi senggone ora melu-melu. Ora Bapak Durna. Wonten dawuh. Niat kula sowan wonten Prajanegara Ngastina mriku pados tentreming ati, tentreming manah. Kula menika ampun cemepleng rasing manahipun ingkang putring Mandura sareng midhanget pangandikanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Bilih panjenenganipun badhe gayuh wahyu ingkang aran wahyu setya wacana ingkang
aran Wahyu Cahya Wacana. Nanging rasa seneng kula menika kadudul kalian rasa sengit. Gething keburu sengit kalian pun para Sata Kurawa. Ngeten iki lho, ngeten iki sing kula ora seneng. Ngeten iki sing kula ora seneng. Kurawa niku janjane apik nek ora ngopeni wong tuwa kaya dapure sampean. Nuwun sewu Anak Prabu, sampun kantos kados mekaten. Oh, inggih Bapak iso kalimah menika namung nuhoni dhateng aturipun Adipati Arya Sengguni. Wis gek tumbak cucukan kono. Wong kula ki ming mringgake supayane Anak Prabu Saka Pitana niku kelakon ning gayuh wahyu, kok malah gawa-gawa jenengku. Dipate, sampean niku karepe iso ngrumangsani apa ora ta? Sampeyan niku minangka dados wrangkana teng negari Ngastina, sampeyan niku wong nomor 2 teng negara Gajahaya, kudune gunemane sing apik. Bawadurna, wonten dawuh. Kudune sing ngandika, paduka sing gunemane sing apik. Merga sampeyan kuwi drajating pendhita, ora kena mencla-mencle gunemane, kudu dipidhangetke piyayake, diugemi ngendikane pendhita. Nek pendhita kok ngendikane wola-wali kaya banyu manggodhong senthik, teges tetel kabrahmane sampeyan. Cobi to. Wong kula niku mung mringgake lho Kakang Durna, piye carane gandeng sampeyan niku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda teng negara Ngastina, pramila sampeyan kedah nyengkuyung Anak Prabu Duryudana. Ning kula niku mboten nganu sinten-sinten kok, Dik Patih. Kula niku nyengkuyung para Sata Kurawa. Kula niku mboten banci ladan. Kurawa kula rengkuh, Pandhawa kula sengkuh, sedaya niku sami mawon, sedaya niku sae, sedaya mboten wonten lepatipun. Bawadurna, wonten dawuh, lepate Bawadurna niku nantang kalih Nata Mandura. Loh, kula nantang kalih sampeyan ingkang pundi nggih? Lepatipun sampeyan menika rerasanan babakan adik kula Ndrawati saguh mateni Yayi Kresna. Nuwun sewu, niku wong damel legane anak Adipati Arya Sengguni kemawon. Nggih ta Adipati? Lambu. Adipati. Dek. Ngapa? Niki mengene nenggalane metu pripun? Metu ya wis kari dinggo kok. Wis. Ayo perkarane sampean dadak omong nek saguh mateni Anak Prabu Bathara Kresna. Nuwun sewu Anak Prabu, nuwun sewu. Menika kala namung keceplosan. Menika kala namung keceplosan. Bapak Durna kula nuwun sewu. Kula kinten ature wong sing ketrucut niku atur saka lambe ati jerone manungsa. Dudu kok mengatur ngaya wara. Lho, lajeng kersa paduka Anak Prabu Baladara kados pundi? Yayi Prabu Lilana nyuwun pamit. Perkawis menika badhe kula aturaken Yayi Prabu Kresna. Sak mangke sampun ngantos para Sata Kurawa nggayuh Wahyu Cahya Wacana nawi tasih ginakaken wata adigang adigung adiguna Yai. Pripun iki Dik Patih? Pangestu karo wayapta jagat Bawadurna. Wonten dawuh. Kula kok rasa mangkel. Mangelipun kados pundi? Mangkel kalih ingkang Bapak. Nggih. Sekawit rawipun Koko Prabu Baladewa mriku badhe nyengkuyung dhumateng ingkang putra. Anggenipun badhe nggayuh wahyu kok malah dados mekaten kawontenanipun. Paduka menika tiyang sepuh ning boten sagedipun ugemi ngendikanipun. Ngapunten. Ora mung cukup ngapunten Kakang Durna. Sampeyan kudu tanggung jawab. Mawi saguh mateni Anak Prabu Bathara Kresna, sampeyan ya kudu saguh ngrampungi perkarane. Dik Patih. Sampeyan kok kaya ngoten. Oh, kula niku timbali sowan wonten ngersanipun Anak Prabu Jaka Pitana menika kula menika namung disuniga pertikel niku dipun suniga pamrayogi. Lah iya sampean mau rak wis ngigoke. Ngigoke pripun? Nek saguh mateni Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Alah. Dik Patih. Pendhita kok ngencek.
lajeng menika atus pundi anak Prabu? Sabtu Pandhita Ratu. Paduka menika derajating Brahmana. Menawi boten saged ngugemi dhateng pangandikanipun teges tetel kabrah mananipun Bawadurna. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sangga Trigumulung Katrigumulung mangromak ing ladya Kordha reka kiri kiri ro nanggana magawe gelare wang-wang ong Didhemat ingkang tanpa sewakan negari Ngastina nalika semanten Sang Prabu Duryudana arsa medhar sabda pangandika tinampi dening pandhita ing saka lima negeri Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana dadi leget datanmu badatanmu sik pandhita ing saka lima wau nganti kaya pratima gelik kencana ndadosaken kanyut pinangka warju kanyut jayung ganten warju jayung keca minangka durung abange durung manjing dasaring pertala kasaru geger jaba yak ngarsa tekapi wis beban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa gajeng medhol saka wantilan kejawi sanggya para seba sami alok bilih wonten jawata ingkang mandhap saking kayiwangan nenggih dewaning Gudaya dewaning Mangraja nggih Sang Pandya Bathari Durga sumawana Nalendra saking tlatah sabrang ingkang minggah madaring Datulya Praja cumlorot candrane cahyane nganti kaya ndaru tetangga kaya kagiat sanggya para sata Kurawa sanggya para lenggah wae Surat
Cedhet-cedhet prabawaning ratri Sasatara wus manjur kalawuryan Tan kuciwa memanise panggap Srinarta ing kalu samara pamoring sukma Sinukmaya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu Mendak alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat boten kinten babar wisan arawipun sesembahan kula ing kayuwangan Surdaya ing kayuwangan Dandang Tangguri boten sisip boten kinten babar wisan para sasat kejegruken Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ya manahing panjenenganing sen tupinampi rawipun Pandya Bathari Durga Eyang Pungkulun Pandya Bathari Durga arawuh wonten praja negari Ngastina kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Eyang Pungkulun Bathari Durga Eyang Permoni Bat wong tetian kala Rudra Mas Pati Raja dewaku sodhe selikur dina ya nggir kula putuku Duryudana ya wayah ulun ing Ngastina Jaka Pitana
Jeneng kita atur bekti ana ngarsanipun Hyang ya nggih, kula wis tak tampa mboya lewat pangestu kula Namanana Duryudana. Sampun saged anggen kawula pundi dadosna jimat. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang bocahing wendi dumawing wijang rumeketing werdaya. Saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan panjenengan. Mboten langkung kaskecat anggen paduka lenggah. Iya ya nggih kula Duryudana, mboya kurang prayoga prapta ulun. Nggon ulun rawuh tedhak ning Praja Negara Ngastina iki nggih Duryudana. Lole astaka sila bertapa. Mboten nganti kanyana-nyana rawuhipun Ibu Bathari Durga. Begawan Durna, inggih Ibu Bathari. Iya ya nggih Begawan Durna, ulun ingkang prapta ngersani anak Prabu Jaka Pitana. Kula ngaturaken sembah bekti kula konco Ibu Bathari. Iya ya ulun tampa Begawan Durna mboya lewat pangestu ulun Namanana. Begawan Durna Kumbayana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Oh, mboten langkung kaskecat lenggah paduka Kanjeng Ibu Permani. Rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Iya Begawan Durna kaya wis mboya kurang prayoga prapta ulun ana ngersani anak Prabu Jaka Pitana. Kanjeng Hyang damel kaget sotaning manahipun ingkang wayah ing Astina pun Jaka Pitana. Wondene rawuh wonten Praja Negari Ngastina wonten wikados punapa? Batu Duryudana. Wonten timbalan ngadawu. Yektine nggone panjenengan ulun, ya pone yang ing dandang mangore prapta ning Praja Negara Ngastina iki. Merga sangka ana ing kayuwanganing surta ya ketaman gara-gara ketaman hawa panas wekasan nyapapake sangjaning mara jim setan mriprayangan bangsaning bajul barat padha nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung boya karuan kahanane merga ketaman gara-gara ya kesasapan hawa panas ingkang sumundhul ing awiyat merga mangerti ya Duryudana anane panjenengan ulun prapta ana ngarsamu iki merga panjenengan ulun nyumurupi negara Ngastina manter tejane nganti gawe gara-garaning kayuwangan dandang mangore. Nggih Duryudana. Pon yang nyadong dawuhe. Ya ature Putu Prabu Jaka Pitana duwe gegayuhan apa teka nganti dayane ndadekake kayuwanganing dandang mangore panas ketaman gara-gara nggih Putu Prabu Duryudana. Jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat. Kanjeng Hyang ana paring dawuh apa nggih Putu Prabu? Nembe kemawon ingkang wayah pun Jaka Pitana menika raosan kula menika nembe ngrasani teka paduka sampun priksa ing saderengipun. Ora kok teges, mboya kok teges panjenengan ulun iki wis prisa kelan apa kang kita gaya kuwi babar pisan durung. Nanging ulun jaluk ya ngger supayane jeneng kita dawuh kelawan panjenengan ulun ya ana ngarsanipun Hyang. Nggih, Kanjeng Hyang ki kepareng matur. Yektosipun sejati ingkang wayah pun Jaka Pitana ingkang wayah pun Duryudana. Mriku ingkang sak mangke nampi wangsit saking para Jawata bilih para Sata Kura badhe kadurungan wahyu. Iki kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Setya Wacana ingkang aran Wahyu Cahya Wacana. Pramila sak mangke gandeng sampun mangertos tuwin ingkang wayah mriku sampun tanggap sasmita kados pundi lampahe burangin kula badhe gayuh wahyu. Kula menika bingung. Bingung sababe apa Duryudana? Bingung awit mesti kemawon menawi ingkang wayah nyumurupi perkawis kados mekaten kadang-kadang kula para Pandhawa tartentu ki badhe gayuh wujuding Wahyu Setya Wacana mriku. Pramila Kanjeng Hyang pramila saking mriku kula suwun mewah kula menika bingung kados pundi sarananipun anggen kula badhe nyernaken para Pandhawa supados ing sak mangke boten wonten malih ingkang mepalangi niat krentek miwah tekadipun ingkang wayah pun Jaka Pitana anggen kula badhe gayuh wujuding Wahyu Setya Wacana. Kanjeng Hyang Kagatri sang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosa ngretnaning bawana yaki tukang walang ati ya kita kang kutu garing ya kita kang ana
sing tias Atopat sode selikur dina. Mangerti ya nggih kaget. Manahipun yang bareng pun yang nampa atur anak putu Prabu Duryudana. Yen to jeneng kita bakal nggayuh wujuding wahyu ya ingkang kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Setya Wancana ya Wahyu Cahya Wancana. Nggih. Kagiat ara sing manah patu kados pundi Kanjeng Hyang? Nggih. Kurawa kuwi durung tau-taune nggayuh wujuding wahyu teka wektu dina iki bakal nggayuh wujuding anugrahan saka para Jawata Bombong sartane seneng manahipun Hyang. Teka Kurawa tinarbuka penggalihe wis tinarbuka atine. Yen to bakal nggayuh wujuding Wahyu Setya Wancana ya ingkang aran Wahyu Cahya Wancana. Nggih. Lajeng samangke kados pundi serananipun? Anggenipun ingkang wayah badhe nggayuh wujuding Wahyu Cahya Wancana. Gandeng sampun minesti para pendhawa ingkang dados pepalangipun ingkang wayah anggen kula badhe nggayuh wahyu. Nggih aja kuwatir. Aja wedi kangelan. Merga wektu dina iki panjenengan ulun nganti sawane Nalendra ing Madyantara. Ya iki ingkang ipun yang kanthi. Ya iki ingkang jejuluk Prabu Gendra Suwalapati. Menika nganti rawuhipun Prabu Gendra Suwalapati. Iya, marata diage dangunen praptane. Pernahe kadangmu taruna ya nggih. Oh iya, ngestaken dawuh. Yayi Prabu Gendra Suwalapati kadangipun Kakang Nalendra Madyantara. Kula wonten pandika ingkang dawuh sinuwun. Apa pancen bener wektu dina iki kowe ingkang nderekke kelawan tindahe Kanjeng Hyang Bathari Durga? Mungkin dados ning kawuningan. Sak mangke ingkang rai ingkang den kanthi supados sowan wonten Praja Negari Ngastina. Kula piyambak dereng mangertosi menawa ingkang dados darunanipun miwah menapa ingkang dados wigatosipun. Teka sak mangke Kanjeng Ibu Bathari Durga nganti sowanipun ingkang abdi ing Madyantara, Kang Prabu. Malah sak mangke kula nyuwun dawuh timbalan paduka, kula kadhawuhan menapa kemawon, kadhawuhan nglampahi menapa kemawon supados para Sata Kurawa kalaksanan anggenipun badhe nggayuh wujuding Wahyu Setya Wancana, kula mboten badhe wigih ringa-ringa. Lair lan batosipun ingkang abdi kula sagah ngrewangi Koko Prabu Duryudana anggenipun badhe nggayuh wujudipun Wahyu Setya Wancana ingkang aran Wahyu Cahya Wancana sinuwun. Jagat pangestu Ngrawaya tur jagat Prabu Gendra Suwalapati wonten timbalan kadhawuh gandeng panjenengan ingsun wektu dina iki arep nggayuh wujuding kanugrahan ana ingkang ngepalangi ora liya kejaba. Ya mung kadangku taruna, ya kadangku ing Amarta, ya Pandhawa 5 cacahe. Mula ndak jaluk singkirna, ndak jaluk sirnakna. Ngestaken dawuh sinuwun. Nanging nuwun sewu. Pandhawa menika nggadahi pengayoman, Pandhawa menika nggadahi daya kegiatan. Inggih awit saking daya kegiatanipun nata ndrawati nggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah dados pujaganipun para Pandhawa sartanipun menika ingkang dados cakak wonten Praja Negari Ngamarta. Pramila ingkang badhe kula sirnaken langkung rumiyin sanes kok pendhawane nanging ingkang badhe kula pateni, badhe kula pejahi, badhe kula sumingkiraken menika nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana duari ningsun alon ngandika magaweya. Jagat pangestu Ngara Prabu Gendra Suwalapati wonten timbalan Kanjeng Hyang Bathari Durga. Ana dawuh menapa nggih Putu Prabu? Boten kinten babar wisan menika undhagi paduka inggihipun Yayi Prabu Gendra Suwalapati ingkang sagah mejahi dhumateng Koko Prabu Kresna. Sinuwun sineksen kawula wonten Praja Negari Ngastina sak isinipun. Kula aturi nyekseni, kula aturi mas paosaken menawi ngantos sing sak mangke anggen kula badhe mejahi dhumateng punata Ndrawati boten kaleksanan jangganipun ingkang abdi ingkang dados lintunipun. Ya yen to pancen aturmu kuwi mengko bisa mbok sembadani, kowe bakal tak wenehi ganjaran ingkang sak murwat ana ing Praja Negara Ngastina. Nanging paripaksa yen to gagar wigar nggonmu mateni nujunge para Pandhawa, sirahmu ingkang bakal tugal tumulindasmu tak pajang ing alun-alun Praja Negara Ngastina Prabu Gendra Suwalapati.
Kanjeng Hyang. Wonten dawuh. Ana dawuh menapa nggih Putu Prabu? Teka kula mireng kemara saing Jawa. Menika dayaning menapa? Batu-batu-bat. Yektine kuwi dudu kok udan lumrah nanging kuwi sumahe Prabu Gendra Swalapati ingkang disekseni jagat saisine nggih kulup Jagat Pangestu. Kanjeng Hyang. ana mawon. Menawi ngaten malah kula ngaturaken paningkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke kula suwun patuh Kanjeng Hyang Bathari Durga ngentosi wonten alun-alun Praja Negari Ngastina. Kula ingkang sak mangke badhe mandhegani tata gelar baris ngecak perang wonten Praja Negari Dwarawati. Prabu Kresna dipun pecahi. Iya ngestake dawuhe. Putu Prabu Duryudana yen mangkono pun yang mamit ngenteni ana ing alun-alun pepungkuran negara Ngastina. Nggih, nderekaken tindak jengkar watu Kanjeng Hyang Bathari Durga. Yaning marga amalagung tumiring sang Nanda Wastratmaja ramane dole jenur gunung jenur Jagat Pangestu Bawadurna. Wonten dawuh anak Prabu. Kula menika nampi dawuhipun Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga, kula kok langkung marem tinimbang kula nampi pangandikanipun Bawadurna. Kapok ora we. Iya. Wis ora dipercaya sampean karo anak Prabu Jaka Pitana. Ora apa-apa, ora dipercaya apa-apa. Penting bayaran. Penting bayaran nek sampean ora ana gaweane ming padha wae. Lho, nuwun sewu anak Prabu. Langkung marem midhanget pangandikanipun Kanjeng Ibu Bathari Durga menika liripun menapa? Teka piyambakipun panjenenganipun gadahi nayaka utawi gadahi kadang inggih nalendring Madyantara pun Yayi Prabu Gendra Swalawati.
mriku estu ingkang saged damel cumeplong raosing manahipun ingkang putra teka piyambakipun saguh mejahi dumateng pun Koko Prabu Kresna. Kula nggih saguh lho, Nger. Sampun kajengipun. Perkawis niku sampeyan arep saguh apa ora? Kula mboten peduli. Kapok ora. Sampeyan iki kesuwen nek nyambut gawe. Sampeyan nek temandang niku kudune sampeyan ngomong wae pun kula nyuwun pamit budal. Dlandeng-dandeng. Sampeyan kentas malah pun amat. Mboten nampa duga saking anak Prabu Jaka Pitana. Nek kaya ngeten carane niki Sengguni mboten melu-melu. Paman Patih Sengguni nggih semanten. Waduh. Nek ngaten kula nggih nampa duka niki nggih. Nampi. Jane ataripun Nur Sewu. Kula ngopeni wong tuwa-tuwa kaya sampeyan iki mboten wonten gurane. Kula dadekke patih. Kula dadekke pendhita, kula dadekke pujangga. Mboten saged merantasi gawe. Pendak-pendak ana pakaryan dijaluki pamrayoga malah mung ngiguke. Ora iso temandang karya. Kula bingung. Kula niki pun judheg, pun cuntrel karo sing malahipun Kang Putra. Kula niki tenan lahir batin yen kula gaya wahyu. Malah sampeyan minangka wong tuwa-tuwa sing kula jaluki pamrayoga. Malah padha pating bedigas ora karu-karuan. Ora ana gunane duri-duri ngopeni menungso-menungso kaya ngono kuwi. Kula ora melu-melu kok, Dik. Sampeyan ya kenek. Sampeyan ya kenek. Sampeyan ya kenek. Sampeyan ya kenek. Kudune nek sampeyan ora matur kaya ngono mau awake dhewe ora nampa duka. Kudune sampeyan nek ora ngiguhke kula kaya ngoten mau kula ya ora nampa duka. Pun. Ajeng tekan kapan le arepe yel-yelan. Wong tuwa watekane kok bayi. Modar juga kok. Sampeyan ya modar. Sampeyan sing modar. Sampeyan sing modar. Napa kaya ngoten niku pantes? Napa kaya ngoten niku pantes kula dadekke pujangganing negara Ngastina? Apa kaya ngoten niku pantes kula dadekke nayakaning praja negara Ngastina? Yen to ngrampungi gawe ning praja negara Ngastina wae ora iso. Jagat pangestu Ngara Kartomarma wonten timbalan sinuwun. Apike dikapake wong tuwa-tuwa kaya ngene iki. Ih. Kula piyambak mboten mangertos. Anu dipun rabekaken mawon. Apa pantes gunemane pendhita kaya ngoten niku? Nggih mboten pantes kula dhewe ngrumasi mboten pantes pengendikane pendhita kaya ngoten niku mboten pantes. Ya Dik Patih ya. Heeh. Padake. Padake kene ra melu wong Ngastina isih iso golek Dik ya Dik Patih ya. Heeh. Ande kaya juragan Kiming 1 2. Nggih Dik Patih. Lah nggih to Kakang Durna. Mboten tumut anak Prabu Duryudana mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Nek ajeng mboten ajeng tumut inggih putra Mang Minggat. Nek pun mboten lahir batin Guru Kepi Kurawa, mangke sah Mang Lunga sing adoh ora sah bali ning Guru Ngastina. Pertapan Sukalima tak jaluk, Plasa Jenar tak jaluk, sampean minggat kaya gelandangan. Ayo minggat yo. Ayo. Golek kontrakan Kang Durna. Wong tuwa-tuwa ora ana gunane. Jagat pangestu Ngara Kartomarma wonten dawuh. Ayo pun Kakang Kandi mlebu ning sasara pambujanan Kembul Bujana. Ngestaken dawuh bubar Kang Padha Sebo kundur kedaton. Nonon ngestaken dawuh nyuwun paring padal wasilan sinuwun ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kula tes pundi nggih? Sampeyan mangan karepmu ora ya karepmu. Nek kula tumeteng sasana pambujanan sampeyan jajan wae. Wah nggih. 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 Ya Kang ya. Ayo. Nang kene wis ra dinggo Kak Dipate. Nggih. Ya ngalah. Urip kaya ngene. Wis sampean ki nek ora ngomong saguh mateni anak Prabu Kresna malah ora kaya ngene kanane. Pun Mang Minggat. Nggih, anak Prabu ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan. Kartomarma ndang bubarna. Nggih ngestaken dawuh. Wong tuwa iki ora sah dikon ngopo-ngopo. Lajeng mengki nek budalan budal dhewe-dhewe. Oh nggih ngestaken dawuh. Satama apa Kartomarma pancen bajiret tenan kok. Luput kula niku napa lho Bapak Durna? Luputmu apa? Sampun. Kula pun rasudi nyawang raine wong tuwa-tuwa. Rasudi nyawang nggih mang nyawang bokong mawon.
Ratu. Ratu kaya ngono. Padake ra. Engko medal engko Dipati engko. Purna gatining maranggilan. Arsa sang nata kundrang ngedhat tonjok saking Damarjuna kinapit gambaran gading. Kadhiraken sangjaring Puromban Jadi manggo ketanggung Jaka paloro-loro. Ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sang Srinaranata, Sang Prabu Duryudana lamun Cinandra pindha Widodara, pindha Jawata kairing Widodara Widodari. Dak ling karepmu ya karepmu. Dak